tadi. Benar. Wasit.
pripun Pak? Suarane apik apa elek? Jos nek rambut sangon. Ya, Mas. Ngene Mas Gatot. Iki termasuk nguri-nguri kabudayan Jawa iki juga termasuk generasi penerus. Git kentok sangu, Git. Ayo nak diparingi piye? Diparingi muni piye? Terima kasih Bapak, terima kasih Ibu. Mugi-mugi barokah nggih sang sekolah. Lah kek nggo sangu sekolah ya aku lho Mbah nggo sangu sekolah. Alah. Matur suwun nggih Mbah Kong. Mugi-mugi dipun paringi sehat dohir batin. Mas Gatot, Sigit dikai kesempatan sepisan kanggo menunjukkan generasi penerus bahwa generasi penerus kita juga ada. Napa Bu? Lagu napa Bu? Lagune napa? Lagune napa? Oh terserah. Oh terserah. Spesial kanggo ibu Emos sing ngrikekno gedang goreng. Kamu digedake, digorengno gedang, digekno kopi. Nyanyi apa di Sigit? Nyanyi apa? Dinggo. Nyanyi apa? Sabar. Oh sabar. Saya njaluk sabar. Sabar. Rek wes sabar. Ya wes, muga-muga diparingi sabar ya kita aku kok kei 10.000 ya. Aja. Alah. Kono wis nampa bayaran 50.000. Sabar spesial kagem Bapak sing ating Tembakung. Tembakung. Wasik. Sampai dina rasane ra karuan. Ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangan tempe ning rasane padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora
sepisan nah ya bilang sing maringi mugi-mugi berkah barokah. Berkah barokah. Awak dhewe matur sembah nuwun, nancen wis suruh ping surya engko bengi ditutukno. Carane momongane